memanismu angu jiwat. Waduh. Lah. Ayo. Angger bar sak larik noleh, sak larik noleh. Agawe rujiting kalih karo digandeng to nyuk. Sing wedok kok ditekne tok iki lho. Kok dijarne iki piye? iya tak gandeng. Parat gandeng wong wedok kok kelegani. Kaya dhek iki bagus-bagusan. Kaya seseorang yang diharapkan dhek. Anu ya. Gak kerungu. Budhek kok dibisi. Golek catetan ngono, Hes. Golek catetan. Lara apa? Ngono. Lara apa kang nedya upama munduta rukmi. Upama munduta rukmi. Nah, ngono. Bisa maca ora? Wis kupikir ra krungu ora iso maca. Pentingane iki terus apa? Yo. Tartamtu tak ruti Menano ibarat wong numpak. Ngono ayo. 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 Ibarat wong numpak. Ngono. Ibarat wong numpak prau. Dadi dalang sok ya kudu ngono, ora mung obah-obah karo waranggonane ya kudu ngerti titilaras, mudeng ora? Nggih. Yo tutuke. Lumampah tanpa welah Neno enano ning madyaning jala nindi nidi. ya terus Temah gunjing hanggenjong ning pagulingan. Ya nggon tembang rada percaya. Gandeng kowe ngaku calon dalang saiki kowe ada-ada ta suluk ayo. Nggih. Sak isamu apa? Ayo. Ada-ada mawon nggih. Ya ada-ada. 6. Yo. Sikra kang bala tumingal acampuh samya ngedali. Supe wae. Ya ampun. Pun kados tapi pun kados dalang, Pak. Wes. Dalangan pit. Parat dipamerke kaya plentas-plentus. Oh alah. Yo joget tandha mata. Yo. Senadyanto. Yo dikancani Mbak Dita. Nggih, yo. Senadyanto ora misra. Tonjam sing pak. Senadyan apa?
Tuban labuh tresno mring sabaya pati Terus marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang branti Mbak Mur ya Nanda joget pribadi Wiratmaya putranira sira lawe adipati Tuban terus Mbak Mur Jinggo